ketangkap basah. Man. Mari kita main aduh. Siap. Batangnya mana? Di mana? Tinggal aja. Cuk sih, cuk. Lah, beli wong. Ayo. Ayo. Jajak bola mati tinggal cuk. Soleh tampun iki. Anu bredel di sana iki otak. Wah, kuwi ning ndi jare? Tek. Lu kena lagi goblok. Ning ndi jare? Mas, roh ngalor mau. Berarti kita sama Mas. Kula kemana ben? Kemang mana kita iku arepe? Lah iki barane Mas. Ngalor. Sule ini yo. Mencok tembok. Lho. Lah iki lho, Pak. Iki lho. Ayo Mas. Aku Pak nanti bolong mah iki bolong. Iki bolong. Macane ini kok batang-batang mlayu rono, mlayu rono mau. Piye to karepe? Aku tak bolong sek wae. Iya nasibe kancaku mang. Aman pora. Lah aku jelas saya aman iki. Ayo bisa mungkin ada tembok. Ora kecangkal. Wah, kayak pesat nih. Cah telu. Sama mau aman. Mas. Dia tangklet. Dia tangklet. Coba, Mas. Pak Narjus kena iki. Siji ta iki. Kancamu mah ndi? Mang rono lho. Wong pira? Wong loro. Wong loro. Celeng loro mlayu rono, esuk metu mburi kono. Berarti memang wong telu emang. Mancah telu. Wong telu Pak Narjo. Bertiga mau, Pak. Nah, terus piye iki? Ayo wah ayo bingung tapi mau. Wah, mau piye mau. Ini apa ya? Melu. Karepmu nyolong. Maling ngono nyapa? No melu-melu diinfo lho gas aku. Info elek. Lah piye? Yo golek info kerja. Ning Facebook lo akeh. Media sosial bos dimanfaatkan untuk mencari. Aku HP ora duwe. Ngenyek ya we. Mboten minyak ku lho Mas. Ngono ya mbok ider tak kok wong ngono. Butuh lowongan kerja Kancamu apa? ora akeh to, Le. Wis nom ngene kancamu akeh. Akeh. Umurmu pira to, Le? 19. 19 Wes rabi urung. Lah ayo dong rabi. Berarti rong tahun ini to. Ndung tau ora ro ngene iki apa. Teh. Jane ketut nih mau melu-melu celeng-celenge mau mati tinggal iki lho aku. Lha kancamu kanca apa wi? Kanca dolan biasane cokrokan. Lha roh omahe apa ora? Yo ro. Ngendi yo? Mek kula narulor. Ngeten Pak Narjo, tapi ngoten niku teng griya mboten enten. Iya biasa ndelik. ndelik, wedi. Biasane nendi? Kumpulmu ngene nendi? Biasane. Sana ning kono lho. Angkring kono lho. Angkring oke. Daerah ndi le? Kadung arulor lho. Tungaru Pak Narjo. Terus ini piye aku nek dhewe ini. Yo wis men nasibmu, apesmu. Kowe ra mlayu emang. Kowe kena lagu nang puisi yo damai. Pak Narjo ku kan damai Pak. Ben-ben. Yo ben-benan kowe kleru le. Yo ame-ame piye ngene iki. Rasa nyanyi le. Pak Narjo iki Pak Narjo. Ku kantor polisi yo. Yo ojo. Ning kene Pak Narjo. Ngecek hakim sendiri, dale hakim sendiri ngene iki. Ayo ketol mau piye mau. Ya gak apa salahmu maling. Arpe Foto baru macet nyolong. Orang gue kerja Baru dulu tobat tahun baru
hidupnya baru. cukup baru maling-maling. Bisa dulu atau maling kok. Enggak suka. Kalau ngono kalau ada nek abone rere. Pak Narjo enggak suka ya, Pak. Enggak suka. Enggak Aku like. pepet piye mau. Leno apa-apa. Ngene lho, Pak Narjo cara iki omong panjenengan wis sampean kae pitik njaluk piro. Tak Caca kudu wedi lho karo Pak Narjo Pak Narjo iki. Kowe kereng bos jerene. pitik lho, Le, bos pitik. Kowe malah akhirnya mindip-mindip maling kuwi. Aku main lho kaget kok. HP mlaku Aku wis kaget kenangan iki malah kaget tau yo mlayu. Nyapa mlayu barang. Jauh tak pindah kene aku. Ya, Pengen itu nih. Pengen kempet wong loro ngene piye ngene wedi ya malahan. Wedi piye to, Le? Kowe kleru lho, kuwi wedi. Lah iya. Wedi aku. Ya tak gontok cangkem. Aku ora tak dene aku wong ngene iki lho, Mas. Rasanya ini. Iki tenanan kuwi keruan maling ngerti yo. Ketangkap basah gimana? Lah yo ngerti no ya. Ya yo. Oh tak gowo kantor polisi ben ra iso ngahini kowe. Yo cuma Pak Oh, Pak, bener, Pak. Ya, iya. Nek omongnya api-api secara kekeluargaan wis ngene. Ora Ya rere, ngono wis maling yo tetap maling. Kok salah nokel sing strategi cah challenge itu kali blontek mau. Gelem lu nyapo. Umurmu wis nom. Nah, wingi kok mesti kerja ijek akeh, butuh tenaga kerja sing abot-abot. Kuli kayak ngono ijek nampa. Aja nyolong. Nyolongi berangkat elek wis. Aja Wingi kok iso bener nyolongi ora bener. wingi iso nerus, wingi nganti tuwa iso nerus mbah maling arek kerjaan. Lah nggih, Pak. Bener, Pak. Ini solusinya piye ngene aku? Solusinya gue penjara, Pak. Oh, ben perak. Terus omongne api-api ngene iki. Ndak kena, ndak Berapa diomongin kantor cah dalam blonteng mau. Wah, ditok ning ngene nggo dipindoni lho. Kok malah tonggo-tonggone sampean lho. Lah, iya. Colongi piye. Ora, ora. Iwak iso kok kuntas sing gambaran. Ngono sung. Apa aja nyolong bojone to? Jenenge maling kok ana supiye. Guyon, guyon. Guyon maling. Guyon maling. Moro, njaluk sepuro Pak kula niki wau guyon, mboten maling. Ora kepikiran kok. Lah wis mau niatmu maling guyon apa tenanan? Ya tenanan jane. Lah iya. Nek keruan malah rasane guyon. Sorry polisi Pak ya. Yo polisi kok piye? Ojo bapak wis to sekalian cah kae mau sih ben penak itu guna teluk tembukne. Karane kantor. Kancaku tak goleki. Yo ojo. Sopo jenenge? Baru ya kudu. Jenenge Mas. Jenenge sapa? Semare sorry mare macine. Gimana batang sapa jenenge mau. Batangi wong sing ndi batang. Lambi blonteng elek ngono lho. Mertos Pak sampean batang. Oh, runteng mau. Cor Aku ora tembok. ora marainan. Cine jempol. Wis klambi abang kan. Oh, celana ireng mau. Oh. Sempol oh. Jenis sempol. Wong dia wi. Ya kuwi dedung warune jane. Aku wong kedung waru ora aro to le aku. Coba Pak Narjo kedung waru Pak Narjo. Ora kenal lho. Kenalan. Bapak sapa jenenge? Budi ya? Budi yo. Dijine Jono. Jono, Lo alah lah Ya ya. kuwi loro to. Nurun bapake Wis. kabeh le. Lah, iya. Lah bapakmu sapa le? Jenengmu. Sekiam. Sodrun. Oh, Sodrun. Kira sekiam. Pak Narjo kula berarti wong selain acara nih. Iya, iya. Susu omong macet ngene lho. Iya, paling kena saya godhong. Kan nggih Pak Narjo. Monggo janten. Terus piye iki? Ngene Pak golek isik ya Pak bocah mau. Goleki. Ben genah ngono lho. Kowe Operatore kok malah tak cabut. go- Tak golek bapakmu engko. Lucu to Pak pangan ben gapuk ya ora kei sangu malah. Salahmu to maling yo. Ngono iki 19 tahun golek kerja. Penak. Nguli-nguli wis ora apa-apa, penting halal ngono iso ngingoni so pacarmu wis ndurung. Jomblo. Wah, jomblo. Yo alah sakne. Yo, golek ya kancamu yo. Ono yo. Ngene ra entuk-entuk iki ngono kancamu. Ngene anakmu gek piye iso. Kowe kena kancamu malah ra kena. Ayo ora. Tunggu ngomong iki.